iki lekas wis kaya rame lah. Rame ora le? Kok lemes ki lho. Rame ora le? Ayo lemes jan. Yo Karang Panis yo. Diramekke yo. Ayo Duk.
bangsa meneng anakku yo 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 kae bulane dadari kaya buta ngegilani arep nagone jasmane
dadak mandek iki leren. Yes terus ya. Terus Ayo terus. Oh, iya. Pacakane apa arep nganggo? Arep macak apa ora wis ngono wae. wis macak kok. Ayo wis ketok ayu kok. Wedok. Sing lanang ya penting ganteng. Ayo iki turu gorengane seto sing cilik-cilik ya iki wis iso gawe senenge para penonton lah. Injen iki Senajan generasi alon-alon. penerus. Lah iya. Heeh. Wis disyukuri sing cilik-cilik do gelem main. Heeh. Sing tuwa-tuwa ya engko ge sore-sore. Mergane ya didum-dum wektune. Ya iki wis rada seneng lah. Ana fasilitas apa kuwi? Fasilitasi. Fasilitasi pesona wisata Puncak Sigong. Iki jenenge nang Puncak Sigong ya kaya ngene iki. Nggone ya asri. Nggih niki Apik. kula Mas Yompun mboten ten mriki ya melu bangga kok. Amin. Ya matur nuwun. Nggih. Sampeyan melu bangga Nggih. ana ning Puncak Sigong sing wis dikelola karo apa iku? Programe pemerintah. Nggih mugi-mugi semakin maju. Amin. Semakin ada yang datang. Amin. Orang yang cukup. Apa Mas? Oh nek maju nutupi jalan jarene. Ya wis yo pacakane. Ting-tingane Mas, lali aku. Oh. Pacaane sarwa asik sobat teguh dan
asik tenan iki sing jaipong ya mbaya kaya blekuk-blekuk ngono lho Mas. Sak blekukan ngono lho kaya ning Sunda lho, blekuk-blekuk. Kaya blekukan ya apik lho Mas. Yakin. Ya sing kok kaya blekukan ya Mas ya. Sak blekukan wae. Ayo tancep meneh ya Mas ya. Wis arep jam 12. Inji. Iya. Yo. Oh, alah murah men bayare. Ya 250.